tak bawani ra sido. Lha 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 potonganmu ro. Lha bawa lo bawa apa jale? Wis. Nggih, dak timbalan. Oke to. Asale saka. Telo gelo. Nggih, matur nuwun. Wi, ketuk. Asale saka telo. Arep nutuk. Terus berkreasi dalam kesenian tradisional. Oh iya. Iya no, aja nganti punah. Oh iya. Kudu diuri-uri. Uri-uri. Kabudayan Jawi. Ah. Kabudayan Jawa. Heeh. Ah. Khususe ketoprak iki jarang wong sing
mengenal ketoprak, ngerti ini ketoprak ning Jakarta. Oh iya. Sing dipangan enek kerupuke kuwi lho. Kae mono jenenge bakmi toprak, Mas. Oh la iya, la iya ketoprak sing ana kuwae, ana tetelane. La iya. Kuwi bakmi toprak. Nggih. Iso teko nganggo kerupuk bareng. Wah, iki. Wis Pakde sing enong nyuwun jaluke apa nantang? Apa bapa? Wis sedian iki. Iki kok iso malah malah ngang. Oh, Bu Lurah nyuwun judule kira. Ya tak sampluk lho. Kok iso kira iki lho? Mau lho. Pleroki. Lah iya kira ngene. Mas, mas, mas aja dipleroki ngono. Oh, iya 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 iya. Kok iso kira. Lah ya mlerok ora kira suwe-suwe. Oh. Heha. Oh. Ditinggal kapribadan ketimuran mangke keri engkang mbok yo sing eling eling papa iku budaya jadi pleroi pleroi tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok yo sing eling iku budaya pancen pimahu panyuwune Bu Lurah aja dipleroki umpama diganti kaya sing mbok omongke mau yo rada ora kepenak ya piye mas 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 aja dikeroni ora kok kuwi lagu kok la nek suwe-suwe mlerok lah ya kira to ya mula kuwi nek nglirik aja nemen-nemen jangan terlalu ke kiri atau ke kanan nah. Lebih baik mata kedua ke tengah-tengah lho lho jaran apa piye kowe iki kok maksudnya nyawange kuwi lho oh ngono tapi nek nglumpuk kabeh ya dadi kira padha wae ya gareng lho gareng piye lah ya kok nglumpuk kok eh kok kene apa rondo kempling bu rondo kempling oh napa bu oh oh apa oh sarung jagung sarung sarungnya kayak jagung ah oke okay. Sarung jagung apa tewong kilo ini kini bisa weh bisa aku lagu lawas-lawas no terdapal siti-siti aku saya nganyar malah rapahan oh belas lu perlu apa ya diwiki sarung jagung bipat karo bakjo penjenangan oke okay. Oh,
pote wong nendang tresno tak rewangi korban jiwa roko mlaku ado dan Rasulullah. Rapado setino kaya setahun sarung jagung. Najan munggah gunung ora wega sah su mandek mong tansah eling sarung jagung. Yen rapat dosa tino kaya setahun sarung jagung abot sangga. Ayo le. Eh? Eh riak. Dibalik. Nah iya. Loh, pindahkan. Ini mumpung, mumpung gembrobias ini ki. Jadi ini kok HP? Iki. Iya iki. Lah. Ya apa kan? Tuh. Iya tokir, ayo lelah. Lu tak tewapuk loh, gue gak bisa cengar-cengar. Kopral-kopral ape. Ayo le. Yeah.
Lek iki, iki glodoke sapa? Aku tak golek bahan sik iki. Eh, apa? Iki triplek. Wah, aku banget iki. Barongan kowe ya untune mengingih ngono kae. Ya ora mengingih. Ora barongane kono lek sing cakok ya ngono lho. Ayo ayo ayo. Lah kete to barong kok ya. Iso ya to barong terus untune ora ngono. Ayo. Koprolnya aja nemen-nemen. Oh, ah. Wih. Apa ya enak aku ini bareng. Wah, ratu pak. Alah. Lu
Mula aja akeh-akeh. Mula. Oleh muka prol ki overdosis. Woi. Lho tekmu dhewe kok. Wah. Wah ge, teteke dhewe kok iso. Lah dalah. Ayo le. Eh, wah. Wah. Iki kaya sing dik pau. Ana rada. Saben sore ngih. Iki kok apa kudu lho. Wong kaya ora ditutuke kok iso. Loh, ku lah. Kuwi lho. Oh, jane wah. Wah, awakmu iki lho, ngene. Tanganku. Aku apa? Wah. Ora apa-apa. Apa wis padha sawetara ning papan kene? Wah, pun ket wau kula kebar magrib wau. Wiwit. Eh. Eh. Mas Jolewo, aku ning kene iki lho. Pindah ra. Oh, titi nana ding. Gong. Mrene mrene. Ngene yo, paman. Nggih, kula wonten dawuh. Iya. Dawuh. Eh, kaya resmi wae kok kaya ngono kuwi. Iki dudun nang kraton. Ngene paman. Tumeka nang papan kene. Mergo sampean-sampean kuwi sing momong aku wiwit cilik. Nggih. Ya to? Oh biasane riyen kula gendong kok, kula gendong kok. Eh. Mangsaku. Wah, aku kaget gendong kok. Ya, dhisik jek cilik digendong ora apa-apa. Lah iya. Aku wis dewasa kan ora entuk digendong. Ora itu. Dadi wong iki tepo-tepo iki wis dewasa karo jek cilik. Ya ngerti to, Wak. Lemu iket tadi lho. Sampean kuwi lho, kok ya nek gawe iket ki sing apik. Sing apik gawe iket. Oh, pripun? Sing gawe nah, nek gawe iket iki ngene lho. Oke, oh ngene iki lho dicontoni. Lah. Nah. Aku delik sik ya, Pak. Oh. Kok kira-kira nanti omong siji loro telu. Nasping bong. Oh iya. Ayo kari kaya ngene to. Ha, ngene lho, Paman. Dawuh. Kae lho. Aku neng kene. Nggih, kula niku anu latah kok. Ing kalenggan iki ing praja tumapel lagi ana perkara gedhe. Wah. Lah ya wis padha krungu to. Lho, jelas dereng. Iki ngono kaya iya iya. Lah ora perlu penuangan ning ngono. Sopo? Kowe kuwi geger gedhen mosok ora ngerti kowe. Lah iya. Takon sutradarane, gegere apa iki? Ngene. Kawise menapa? Perkarane kuwi ilange pusaka Sumelang Gandring. Pusaka ilang, kok ngerang ajar. Ini ngapa lu? Ngapa? Pusaka ilang. Lah ilang lho. Ya tanggung jawab sing jaga ta ya. Ngene, sing kadakmu nyidra anane pusaka kuwi ana liya Kakang Mahesa Cempaka. Aduh. Iya. Lah kok saged ngoten? Lah iya aku dhewe ora ngerti kamangka durung ana buktine yen Kakang Mahesa Cempaka kuwi mundut pusaka Sumelang Gandring. Kula ngene ya, Paman. Aku ki mesake banget. Lah terus kersane panjenengan dos pundi? Ing dina iki aku bakal tumuju ning Pakunjaran, bakal tak luari Kakang Maisa. Oh, ngaten. Monggo kula dherekaken. Kaya ngono ya. Nggih, monggo mengke kula sakwike panjenengan. Kaya ngono ya, Paman. Monggo. Eh, dirawati sik. Paman. Piye jebeng? Derek nopo ning sun maksono? Oke, siap. Kuwi apa kuwi ngono kuwi apa? Keris. Alah, alah. Lah wong tangan cupet te lho. Derek napa? Aduh. Mlakune. Mlakune. Alah, alah. Malah kaya numpak pitontel no kowe. Eh, gareng.